inggih menika gambar wayang ingkang wujudipun kados gunung. Salebetipun gunungan wonten gambar lawang kados dene gerbang ingkang dipunjagi dening buta cacah kalih cepengan gada lan tepeng. Gunungan ing pawayangan ugi asring sinebat kayon. Sanesipun gunungan menika nggambaraken kerajaan. Gunungan ugi kangge pratandha giaran mayang badhe dipun wiwiti. Gambar salebetipun gunungan. Griya endah kanthi undak-undakan ingkang cacahipun 3 lan korinipun dipun rengga gambaripun Bathara Kamajaya ingkang ngadhep-adhepan kaliyan Dewi Ratih. Buta utawi raseksa ingkang sami adhep-adhepan kanthi mbeta gada utawi pedhang jangkep kaliyan tamengipun. Naga ingkang nggadhahi suwiwi kalih, alas ingkang dipun rengga dening para kewan, macan ingkang adhep-adhepan kaliyan banteng, wit-witan ageng ing tengahipun alas dipunobati dening sawer, makara ing tengahipun wit, kethek cacahipun kalih lan lutung ingkang mapan ing wit, pitik alas cacah kalih ing sanginggilipun wit-witan. Werdinipun gunungan. Gunungan saged dipun maknani minangka lambang pancet, inggih menika jiwa utawi sukma. Kajawi menika wujudipun ingkang arupi wajik segitiga, nggadhahi teges manungsa menika kagungan unsur cipta, rasa lan karsa. Lambang gambar persegi sekawan. Ngemu werdi manungsa nggadhahi sekawan sedherek. Sedulur papat sederek kasebat inggih menika Siti, Geni, Toya lan Hawa utawi Angin. Sedulur sekawan inggih punika Kakang Kawah Ade Ari-ari, Getih Puser ingkang wonten badan jiwa raga kita sedaya ingkang awujud abang, ijo, kuning, putih, ireng, nggih punika ingkang dipun wastani sedulur papat lima pancer. Gunungan menika lambang alam ing pewayangan. Gunungan nggadhahi werdi minangka tandha panguripan. Saben gambar ing gunungan ngetingalaken saisining piranti ing sajroning jagat, wiwit saking manungsa, kewan, alas lan samudayanipun. Wujud gunungan arupi 5 segi 5, gambaraken gangsal lelampahan kagem tiyang gesang. Wujud lancip minangka nggadhahi werdi gandeng jeneng antawasipun manungsa kaliyan Gustinipun. Gambar wit minangka pratandha ingkang mbabaraken digdayanipun Gusti ingkang Maha Wikan
ingkang sampun maringi pangayoman dumateng sedaya titah ing ngalam donya. Sedaya kewan ingkang karipta ing gunungan gadhahi tigang teges sifat bebuden lan watek ingkang dipun gadhahi saben manungsa. Gambar sirah rasesa utawi buta nggambaraken kahanan manungsa ingkang gesangipun ing alam donya gadhahi sifat rakus lan awon kados setan. Gambar ilu-ilu geni nggambaraken lelampanipun gesang manungsa karidu dening maneka warna godha coba bebaya lan sanes-sanesipun. Gambar segara ngemu pratandha ingkang njlentrekaken pikiranipun manungsa. Gambar buta nyepeng gada nggadhahi werdi pajaganipun rasa ing ngalam peteng lan ngalam padang. Gambar joglo babaraken kahananipun negari ingkang aman lan tentrem awit sampun kinayoman dening ngrembaka ponipun wit-witan lan isen-isenipun. Gambar raksasa minangka lambangipun manungsa ingkang kirang tata.